Ya. Ayo kanca tumandang do suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji kaya padha gawe panglipure sing geksa yo rukun purelure budaya satinga rawitan nyumarga laras ingkang nami ingkang dipun sepuhi Bapak Ratno pribadi mugi-mugi budaya enggal lestari bawa kirayu selami-lami iki lo genduk oleh kang arah pitukane larang yen wong saged mawon kok yo ajar kenal si genduk aja kosong etope bulane langgae calon nikah masih aduh rama lolo macam lawo iwa uya wis gak lalap uyah nduk macam lawo iwa uya malah harap cici golek foto sing dadi lurah lurah melok cici lurah kok aduh rama kene wis arasan goreng tahu apa sing setya setu pajak kenompu lalalu sambel terasi tiga dua ya sing gemati yo mas hati ada yode yo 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 pokok sak wilayah arep mandang lawu iwak dari Roma golek foto sing dadi mantri bayang arago desa rantang tur cat mika luwe rupa nyandhakan alam beno Sri
dono bela mati krama ketaman asmara apus krama tindake angkara murka Sida beksa obat ditunggale raja ora ngerti yen arep dihapus ala kadir Sida beksa duh kaya sidepe ora trontok cerita jong dipatani